Goro-goro tahun punika ing sekawit sabdo Palonaya Genggong sampun ngandhap utawi sampun mlampah nitih jarang sumberani. Lah mandhape menika nggelar saentening sumber utawi penyakit bilih ingkang kersa kulawarga para sedulur utawi ingkang purun mbok menawi mangke. Oke, lah gareng. Dalu niki derek-derek nyuwun dijelasaken babagan apa? Tanah Jawa butuh tumbal. Nah, niku kinten-kinten leres napa mboten? Monggo Mbah Gareng dipun sapa niki dulur-dulur saking tebih sedanten ketingale. Monggo. Nggih, pangapunten dalem saderengipun kula saged ngaturi utawi saged mbabaraken ira-iran aturipun Bapak sak rombongan ingkang saking Tuban. Bilih wekdal dalu punika nyuwun penjelasan utawi nyuwun terangipun masalah tumbalipun tanah Jawi punika. Salam salam. Wong mangersono sistem astu hasti bumi dinci di alwi jagat guna kutuan anggur dohanggo kita kan ada ulama. Wong mangersono hanggo kita empat poki lagu. Ngaten para sedulur aturipun bapak rombongan saking Tuban sak rombongan punika ingkang badhe dipun suwun supados dipun jelasaken intinipun bilih tanah Jawa nyuwun tumbal ing sekawit punika wonten kagem tiang rumiyin guru dahono utawi pagebluk perjanjianipun antawis Brawijaya Majapahit kalian sabdo palen palon diembani kalih Syekh Subakir wonten Gunung Tidar ing sekawit sabdo Palonaya Genggong sampun ngandhap utawi sampun mlampah nitih jarang sumberani. Lah mandhape menika nggelar saentening sumber utawi penyakit. Kinten-kinten menurut panemune Mbah Dani niku napa ingkang kedah dipun lampahi dulur-dulur niki, Mbah? Kagem nyegah utawi supados menika saged wonten sarate niki badhe dijejeraken intine masalah tatanan kejawen. Mila sing saged para sedulur ngapunten bilih para sedulur kersa monggo nek mboten pangapunten dalem kula mboten meksa. Saged manggihaken ira-iran bab intine kejawen sing jawata saged. Berarti kondisi kados menika iki termasuk proses alam supados tiang-tiang manusia Nusantara niki, manusia Nusantara niku kembali ke jati diri ini piyambak-piyambak ngoten. Matur suwun mekaten aturipun injih kaleresan aturipun Bapak. Kersane derek-derek slamet berarti mulai saat niki kedah sadar madosi jati diri nggih. Nggih. Jadi itu teman-teman sudah jelas sekali apa yang disampaikan oleh Mbah Dani atau Mbah Gareng tadi. Kalau teman-teman saudara-saudara semuanya pengen selamat harus benar-benar kembali ke jati diri, ke ajaran para leluhur ya, ajaran adiluhung yang sudah lama dilupakan. Terus ngeten nih Mbah Gareng, peristiwa saat menika niki mungkin ibaratnya tanah Jawa badhe nyuwun tegake ajaran agama Budi, ngoten. Oke. Sampun nanu Mbah Dani, Mbah Gareng. Iki mbon jelas. Terus niki Mbah, kasih kuatah derek-derek ingkang badhe ngriki, kersane mboten tanglet-tanglet, Mbah. Cobi njenengan matur alamat RW kula kirang paham. Nek
RT 6 RW kalih ya. Nek dusun Pelosorjo. Dukuh Pelosorjo, Kelurahan Sri Gading, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Bluro. Oke. Jadi sampaikan, silakan dicatat teman-teman alamatnya. Terus nek badhe swanten ngriki niku pedale kang paling saya niku jam pinten, Mbah? Nggih. Kula jejerit yang pelosok ta ing gunung kirang langkung nggih jam sedoso. Jam sedoso napa enjing? Siang. Oh, siang. Nah, jenengan boten anu angon lembu? Sampun kundur. Oh, sampun kundur. Mbah, nek pas jenengan angon lembu wonten niku napa enten tamu ingkang muruki pas jenengan angin niku, Mbah? Ngapunten sing pun kula lampahi mboten setunggal mboten kalih wonten. Oh, berarti tak jagongan kali angin lembu kan, Mbah? Nggih. Mboten jari ini nih. Aduh, Mbah, orang bayar kok. Mboten bayar. Nggih. Gaul. Bagi ono sing komen nek Mbak Laila bajunya bagus ya. Itu baju baru kemarin. Habis beli. Waduh. Oke, jadi sekali lagi teman-teman tadi sudah disampaikan sama Mbak Dani alamat lengkapnya beliau di Desa Pelosorjo. Pelosorjo, Kelurahan Sri Gading. Kelurahan Sri Gading ya. Kecamatan Ngawen. Iya. Kelingan anu Kabupaten Blora Mustika. Mbah, niki enten anu pitakenan setunggal malih niki. Pas panjenengan tindak Tuban dek winginane niku dulur-dulur niku ngamati cemeti ini jenengan yang jenengan sangluk niku. Nah, niku cemeti Amar Rasuli atau cemeti nopo jenten-jenten. Boten ngapunten dalem. Niku rikala rumiyin kula angen wonten peristiwa niku kula dipun cepeng kalih petugas kepolisian kalih perhutani. Nggih. Kula tasih ngasta mira ngantos sakmenika tasih adek-adek utawi bibit sekawit. Lah intine kasus 2000 nyolong kayu. Tapi kula mboten tahu nyolong. Nek mek penggaweane Pak Dani. Tapi lolos ya, Mbah. Lolos. Wong kula mboten tahu nyolong. Mboten nyolong nggih, Mbah, nggih. Lah niku kula disidik polisi niku diaturi gadah jimat dinggih saingan kalih perdukunan. Niku nyata. Nggih. Luar biasa. Berarti niku kenang-kenangan nggih, Pak. Nggih. Punya sejarah lah bahasane nggih.